Yo wis kadung tak uwek-uwek. Halo Mas Asif, terima kasih ya paketanku sing nyasar akhirnya teko. Wadah lu serangin oleh teko. Soalnya alamatnya pecah. Alamatnya Klondoro. Karang anyar ora karangan. Dadi niki alamatnya iki paketan iki teko pun aku sing Medion iki tekone neng gone Pule kono Karang Anyar. Ki kat saurunge bodo kae iki jajan iki. Mari ngene iki kok dalu harus sembuh mambu bareng. Tak buka ya Ndoro. Iya, kok ngomong aras sak teko soalnya alamat iki salah Ndoro. Alamat iki ora karangan, Karang Anyar. Lah untunge iki mengen Pak Asep iki mengen iki matur suwun ya, ya Allah. Asep iku bose JNE ya lek nang Galek. Dhe'e kancaku SMP. Omahe Linjar apa Bedoyo kan lho, tapi kan dukae dhe'e ning jarakan kono. Dhe'e iki kat bodo iki kok ndak mambu to Ndoro. Apa isine? Yo anu telepon Raras ya yang golek paketane teko ternyata ditemokne karo kancaku. Tapi ya karo aku ngene, yo kok ora dibuka karo wonge lho aku muni ngono. Yo ora wani yo ngono. Untung iki mengke dhek iki pas keliling paling ya asat iki mengke iki. Menemukan iki. Oh, Pak Isul iki golek Isul karangan lho iki pra yo mbene Yani dhek mengono ku mang. Terima kasih Pak Asep, Pak Asep. Kanca kuwe SMP dadi bos. Ya Allah, kayak sampai lek melas iki sampai koyo ngene. Iki engko apa kuwi? Isine aku bayangne apa? Praya wis mambu ngono lho Mi Anggi. Makaroni produke Raras to iki. Iya. Produke Raras sendiri ya Allah. Sakjane iki anu isine iki enggak sepiro, cuma iki kan yo pun dari ponakan nek met ini dhewe ya Allah wis dadi. Tapi si anu lho mentah yo. Makaroni men. Mentah apa mateng iki? Oh, tapi sih enggak berasa yo. Oh, ala ya Allah, ora yo kok racune tapi dikek iki lho. Dikek plastik sing cendhi-cendhi iki lho. Madalah, iki produke Raras dhewe to ternyata. Magic makanan keju enak dek keju seneng kamu seneng ane di Andra sak meneh iki piro saya tak incepne ya menengo menengo tak incepne setengah kilo iki pas sak meneh iki bismillahirrahmanirrahim ya Allah mak nus keju banget empuk keju ya seneng. Kalau soalnya enak-enak ya, siapa nih ki? Wah, kecanggung lagi ceritanya Ndoro ya. Pakai cakus yang nyacar akhirnya nyampe juga. Berarti merong sasi. Hak ulang setengah ya. Hak ulang setengah. Wes,